ngarsa dumadi saking rong warmi kronjong kerawitan pro kadang Singajaya saking druju bungas rejo leluri budaya Jawi pamriye timen lestari Singajaya pratandha wis miwiti kumalang macara ngawurahan gumurus warane pamirsa tanana kacicik sadaya mirsani yodan yotku Singajaya pratandha wis miwiti kumalang macara ngawurahan gumurus swarane pamirsa tanana kacicik sadaya mirsani yodan joto brahto Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kabeh pasan kalimat abet bener-bener saking tolak sari bener-bener saking siku dendane sang moho woso sugeng dalu sugeng pepanggihan kalian kula sak kanca lumantar campur sari Singo Jaya campur sari Singajaya ingkang mijil saking ladang Dukuh Druju Desa Bungas Rejo Kecamatan Jakenan Kabupaten Kito Pati Bumi Minatani
Nderekaken matur sembah nuwun kanca kagem sedaya tamu undang. Kakung Iwak Putri ingkang satuhudan kinurmatan ingkang sampun makempal dados tunggal wonten ing dalu punika. Mugi rawuh panjenengan sedaya wonten ing dalu punika tansah manggih rahayu ingkang sami winanti. Ingkang kula hormati panjenenganipun Bapa Sunadi alias panjenenganipun Mbah Gundul dalah Ibu Parsinah. Wonten ing dalu punika sampun kersa ngrawuhaken kula sak kanca Singajaya Campursari ingkang sinengkuyung Agus Audio RHS Shooting ugi live streaming saking RHS. Matur sembah nuwun mugi rawuh saking kadang-kadang saking Singajaya Campursari wonten ing dalu punika saged nglipur sedaya tamu undangan ingkang sampun rawuh wonten ing dalu punika kanthi ngregengaken tasakuran walimatul arus. Kunjuk Nimas Ayu Susanti dalah panjenenganipun Den Bagus Rostam. Mugi temanten kekalih saged dados warga ingkang sakinah mawaddah ugi warahmah enggal pinaringan momongan ingkang saleh ugi salehah. Amin Allahumma amin. Nderekaken sedaya tamu undangan kesampun rawuh wonten ing dalu punika mugi tansah pinaringan barokah rejeki kathah. Amin Allahumma. Sedaya tansah pinaringan seger waras panjang yuswa. Amin Allahumma. Nderekaken sowan kula mugi saged nglipur manah panjenengan wonten ing dalu punika Campursari Singajaya ingkang dipun pangarsani pepundhen kula panjenenganipun Bapak Agus Sutrio saking Bungas Rejo Dukuh Ndrujuk Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumenatani. Sowan wonten ing dalu punika nglipur manah panjenengan sedaya tamu undangan ingkang sampun rawuh wonten dalemipun Bapa Sunadi dalah Ibu Parsinah. Ingkang kula hormati ugi panjenenganipun Bapak Kepala Desa utawi panjenenganipun Pak Inggi ugi sedaya song-songan agung wonten ladan mriki ingkang sampun kersa maringi idi palilah izin pentas mila Singajaya Campursari saged nglipur panjenengan wonten ing dalu punika. Saderengipun kula sak kanca nglipur manah panjenengan sareng-sareng monggo kula dherekaken maosaken puji syukur ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi. Inggih punika Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kula dalah panjenengan pinten-pinten kanikmatan, pinten-pinten kebagasparasan mila wonten ing dalu punika kula dalah panjenengan saged makempal dados tunggal. Sholawat serta salam kunjuk kagem junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang kula dalah panjenengan tenggo syafaatipun benjang wonten dinten yaumil qiyamah. Wonten ing dalu punika Singajaya Nimas Ayu Yuni Jawa ugi Nimas Ayu Elisa Lemon ugi bintang tamu wonten Sunit Bangir alias Sunit Pesek. Nderekaken sowan saking kadang-kadang wonten ing dalu punika saking Campursari Singajaya ngaturi panglipur kunjuk nglipur manah panjenengan kangge pambuka kanthi miyak sepinipun swasana wonten ing dalu punika. Singajaya Campursari katuran jengkaripun 3 widodari ayu all artis saking Singajaya Campursari. Nuwun kala nuwun matur sembah suwun.
Thank